Unjuk wonten ngasanipun para nangkah para tamu kakung putri ingkang satu hudahat kinarmatan ngaturaken wilujeng siang sugeng pamanggihan kalian keluarga ageng abdi dalem paguyuban seni Campursari Kencana Wungu ingkang mijil saking laladan Desa Singget Kecamatan Jati Kabupaten Blora Mustika. Kalenggan siang menika kula sakonten kadang-kadang Kencana Wungu marak sowan dawuh katimbalan biaripun Bapak Sukar dalah Ibu Yatmi kalares mapan wonten ing laladan Desa Kandengan Kecamatan Purwodadi Grobogan. Lan injing paringipun nderek atur panglipur unjuk wonten ngasanipun para nenggah para tamu kakung putri mriki katur biaripun Bapak Sukar dalah Ibu Yatmi ingkang sampun kepareng netepi darmane tiyang sepuh angentas pitulus kang putra putrinipun ingkang asesilih pun Rayu Susilo Setyawati Kinatu krama dening pun Bagus Ali Anwar putra kakung saking bijaripun Bapak Hartono dalah Ibu Fatona tan ngantun kula sakanca kadang-kadang nderek amemuji paring ento donga pangestu unjuk sret mojo penganten saribit anggenipun badhe nempuh bebrayan agung ing pangajap mugitan sapinayuwan rahayu slamet wilujeng ring sami kala saged dados keluarga ingkang ayem tentrem sakinah mawaddah warahmah. Amin amin ya rabbal alamin. Kangge siang menika kadang-kadang Kencana Wungu Campursari makarya sesarengan pedhok audio ingkang mijil saking laladan Tuban Jawa Timur. Ugi kapundhut gambaripun saking Pedhok Production Video Shooting. Ugi mijil saking laladan Jombang Jawa Timur. Ya Tuban padha sak paket nggih. Heeh. Siang menika hanganti Swarawati jangkep wilangan wonten sekawan. Nderek pitepangan setunggal Boko Nyawiji. Sinarengan suwanipun Genduk Ayu Ade Irma. Dalasan Kusumaneng Ayu Santi Sakila. Ugi penyanipun Nimas Ayu Komala dalah Kusumaneng Ayu Brisa. Dadosaken kawuningan mbok bilih ingkang kula sakanca mangke kenging atur panglipur wonten ngarsa panjenengan kirang damel sukaraning kalih. Kula pribadi kang minangka pengendali para saking para kadang Kencana Wungu nyuwun lumunringgung samudra pangsami. Saking kula sakanca ngaturaken wilujeng siang salam pambuka Kencana Wungu.
wis dumugi wahyaning pepesti. Entenipun pepanggihan, temtunipun enten pepisahan. Mula mekaten sawetawis wekdal bala besan sapejagong wonten ing dalemipun Bapa Sukan. Mula mekaten ing pangajap tasih kepengin mirsani campursari namung mekaten mbok pilih wekdal ingkang boten kabenang-benang. Mugi-mugi konduripun Bapa Hartono sak pangombyong wiwit saking laladan kandangan Purwodading Grobogan ngantos dumugi bali wismanipun suwang-suwang wonten laladan Pegonten Ploso Harjo Kecamatan Toro. Ugi manggih rahayu kalih sing rubeda boten wonten pringgo bayaning marga. Kepareng pepunden ingkang hangrenggani pahargyan sang punika ninggih Sanggarya Sugimarbugi saking Awit Tawang Harjo, audio sound system Petuk saking Tuban Jawa Timur, video syuting live streaming Petuk Production saking Jombang. Ugi para kadang seniman Kencana Wungu Campursari saking Duplang Kabupaten Blora Mustika ngaturaken gongeng panuwun ingkang tanpa upami anggenipun nderekaken lumadosing pahargyan prasaja siang punika. Salajengipun kula pribadi minangka Pandyawara hamba menawi anggen kawula pratitesaken wiwit Purwa Madya munggah usana wonten kirang prenani penggalih panjenengan sedaya kula nyuwun agunging pangaksama. Salajengipun kanthi pepuneng atur Jaya-jaya Wijayanti rahayu ingkang sami pinanggih widodo lir ing sambikala. Unsikum wa nafsikum Allah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salajengipun kunjuk Mas Bagong sak kanca sugeng ngayahi jejiban, sugeng ngayahi wajib. Mugi-mugi anggen panjenengan nyambut damel dipun paringi lancar gangsar, boten wonten alangan setunggal punapa-punapa. Dene jejiban kula sampun rampung, kula nyuwun pamit, nyuwun pangapunten dhumateng para kadang Kencana Wungu Campursari. Ambok menawi anggen kawula pratetesaken kirang pranani penggalih panjenengan sedaya. Matur nuwun.
Bawa sik ya, Mas. Iya, bawa sik. Saiki ketok gemoy. Gemoy to padha sampean iku to. Bareng usum sorry ye, ngono saiki gemoy. Usume. Tak tunggu sliramu Sangga Tuban Jawa Timur, Nduk. Jawa Timur. Son luar biasa. Walah. Petuk. Hah? Petuk. Petukmu. Tenan no? Iki jenenge petuk kok malah petukmu mbahmu lho. Iki sound sistemnya jenenge petuk. Iki petuk lah. Oh. Nak batung petrut tok rambukan. Ora, cara nggonku ngene PC. Ya apa kuwi? PC. Ya tunggale petuk kuwi to. Mangga langgamipun menapa? Jeneng gula, Mas. Oke lah. Ngapunten lho, Mas. Ya ngenteni lah. Ya ya. Aku ngenteni tekamu kaya ngentenimu dene wanyu janjimu tansah sumipat jroning kalbu duka summa papu jarku tak jojo citra janji duh kang masih rawang berarti
Iya. Kowe jek iso ora lah sing gak ngono kuwi. Heh, Jek iso ora. gak isa. Jajal sithik jajal. Apa ya Kowe iki garap kancane telok. Masih lo iki jan. Aku kelingan. Bocah polos dikongkon apa manut. Ayo Ayo, tetep Mas. lah. Gledang gledang kae paguyuban seni campur sari kencana wungu aturaken wilujeng siang katur para lenggah para tamu kakung putri langkung-langkung kadang besan ngaturaken sugeng lelenggan kani marang dumadekaning megali sinambi angres pitus satur sugata ugi midhangetaken para kadang kencana wungu
Mantap nggih, koleksi kembali diaturke kalau wonten Kitir Sumilir. Kitir Sumilir. Sumilir iki angine teko. Heeh. Nggih. Sari. Nah, Sugeng siang Dik Irma. Injih sugeng siang ugi Pak Bagong. Bebrayan kang kawuri langit kebak meko saya nambah kerontong melek krasa lara merangsan saya ngetro kang katono tansa
Studio Sokai. Kendangnya padano Mas Kemput lho Le. Suko Sinarengan kencana nyampur sari.
ingkang sarekma mos aja mung namuni ing prawetan mos katon yang surya semoga lajangan gelang kalung donya nganti akhir ayu sing tak pikir-pikir nuwun gendhingipun tayub kala wau ya Nak ya. Sik, bareng sik. Tayub iki mau apa judule? Prana Citra minggahipun gelang kalung. Iki ya didelok saka Taiwan lho, Nduk. Taiwan? Heeh, salam tresno dari Mas Darto di Taiwan. Wah. Kok live streaming Mas iki? Streaming ya didelok wong Taiwan, Mas. Suwun. Matur suwun. Salam tresno dari Mas Darto dari Taiwan. Oke, terima kasih. Nah, iki lagune dilanjut menika dari Bolonganten. Mungkin yang dari Bolonganten mau menyumbangkan suaranya boleh, ada Lintang Asmoro. Monggo. Dipersilakan untuk naik ke panggung. Monggo, Mas. Dari Bolonganten. Iya, Pak. Orang nyawer gak kena munggah. Siap, siap, siap.
Moge. Sing ndi ki, Mas? Sik Lintang Asmara dulu Pak Wake. Ya. Ini dikasih dulu. Wis ngene duit, Pak. Oh. Ketok apa gedan? Oh, duit. Diketokno duit aja kuwatir. Aku Lintang Asmara. Nggih Mas. Aku bareng ngombe iki suaraku kaya Arya Galih. Iya. Ombenane ngene iki suaraku malah kaya Arya Galih. Ora Arya Galih nak kowe, Pak. Dadi Arya Galon. Arya Galih. Ora Galih nak kowe iki. Iya. Monggo Lintang Asmara, Mas. Arya Galih awake sakmene kok. Rasa kangen kan liputi
berkah ini ya.